lagi Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini mancing sama Mas Maji di umpan laron Mas Bro. Laron montong. Semoga haup. Bismillah. Oke Mas Bro, laron pertama Mas Bro. Bismillah. Doi wae haup. Beh. Lah kae wis oleh. Weh. Iye ae. Weh. Koyo ngono kae. Sop. Weh. Mas Maji iki lho, Mas Maji. Mana Mas Bro, masuk. Bro, pindah spot iki. Kok sing kok berubah wae. Weh, kurang jeru titik. Tahan pura untuk rono kang simpulmu kurang jeru titik yuk setengah rodok mepet yang kayu ya lho ini yang resek kembang apa ya yuk Makdi aduh itu Makdi uceng Pak E. Masuk. Duh lanjut aduh. Kurangi gak gelembangan. Rago cacing. Uceng meh Mas Bro. Eh. Ini. Masuk umpan cak umpan laron gacor Ebal gini kang, gede-gede. Uceng Mas Bro. Eh, gini. Numpuk gini sak ngon. Wah, iya sih. Mantap. Masuk. Yo. Gin sak kena. Yo. Sikat Mas Bro. Poin babon cana limbata. Kelo Mas Bro, kelo kena tonton to. Pas nemplok yang resek. Masuk. Babon uceng. Di. Dun, sak tepek. Nih, dun. Kuwi rencana Mas. Kuwi rencana meh kuwi. Bonus tok enake woe. Bonus sih lumayan. Ih, opo iki, Mas Bro? Dun, jackpot Mas Bro. Lumayan. Dun. Masih. Lumayan. Masuk, Pak De. Lah iki. Iya. Bayo babone sak kebu. Wes iwak ya, Mas Bro. Mas Bro, kena gunamu. Gunamu kena. Ten, cium. Aku. Uduh, bae tunggun aku. Melak ora? Aman. Wey, canan naik Mas Bro. Wih, lumayan. Wel-welan masih. Koyo ngono lho wel-welan. Eh, Batman. Poin. Oke, Mas Bro. Wih, kuis
meh mulih barang kok ijik poine. Wah, iki asile iki mang mancing ki Mas Bro. Lumayan. Wah. Iki oleh 5. Eneng we iki canane mong. Nyandi. Loh. Beh. Jasak kresek Mas Bro. Lumayan. Umpan laron. Iki oleh Mas Maji. Yen canane barang. 5. Sak kresek bek. Mas Bro. Sing demen karo video iki. Jalali like, subscribe. Oke, Mas, matur suwun.